Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para rawuh, kepanggihan malih kalih kula kelompok 8 ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan dataran tinggi Dieng. Sumangga dipresani pawarta punika. Kula Ubaidillah Sultan, nomor absen 303 saking kelas DJKT kalih. Kurnia Rahman, nomor absen 9. Kula Jayatul Lutfa, nomor absen 201. Tinggi Dieng utawa Dieng Plateau minangka wilayah ing pusat Jawa Tengah sing duweni ciri geologi, sejarah lan pertanian sing dianggep khas lan diarani Pegunungan Dieng. Pegunungan Dieng ana ing antarane kompleks Puncak Raja Jembangan ing sisih kulon lan pasangan Gunung Sindoro lan tlatah nganti ambane 4 nganti 6 km saka pucuk lor nganti kidul lan dawane 11 km sekang pucuk kulon gedhug pucuk wetan. Administratif dataran tinggi Dieng ana ing Kecamatan Batur lan saperangane saka Kecamatan Pejawang. Pusat Kabupaten Banjarnegara, Kecamatan Kejajar, Kabupaten Wonosobo lan sisih kidul Desa Praten Bawang, Kabupaten Batang. Kanthi papan wisata inti ing Desa Dieng Kulon, wilayah ing Banjarnegara lan Desa Dienge Dieng Wetan ing Wonosobo. Telanen ing Dieng minangka penggawean utama warga nandur sayuran gunung. Dadi kegiatan utama kaya kentang, wortel, lobak, kembang kol lan macem-macem bawang. Dataran tinggi Dieng minangka ngasilake kentang paling gede ing Indonesia. Kawasan wisata minangka salah sawijining papan wisata sing diandalake pemerintah Jawa Tengah yaiku 1. Kompleks Candi Arjuna. Candi Arjuna ing Dieng, Banjarnegara. Kompleks Candi Arjuna minangka salah sawijining peninggalan Kerajaan Mataram kuno ing Dieng. Bukit Cikunir. Dieng nawakake keindahan lan ancaman amarga dataran tinggi dibentuk gunung geni sing isih ngetoke gas. Bukit Cikunir minangka papan sing asring ditekani kanggo mburu sunrise mas ing Dieng. Kawah Sikidang minangka salah sawijining tujuan ing Dieng minangka kudu nggawa masker amarga ambune blerang sing kuat lan menyengat. Papat Telaga Warna lan Telaga Pengilon. Nalika salah sawijining tujuan ing populer wilayah dataran tinggi Dieng yaiku Telaga Warna lan Telaga Pengilon. Tell me why you're hurting deep.
Telaga Merdada. Panorama Telaga Merdada Dieng. Telaga Merdada nalika telaga paling gede ing Dieng. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, 6. Gunung Prau. Pemandangan sing mempesona ing Gunung Prau. I sit by myself, talking to the moon, trying to get to you. Dieng ora mung daerah kang akeh panggonan wisata alam. Dieng uga nduwèni kasugihan budaya kang akeh. Salah sawijine gegayutan karo anane bocah gimbal kang rapet banget karo upacara ruwatan. Salah sawijine upacara ruwatan sing misuwur ing daerah Dieng yaiku ruwatan gimbal, kang cukup langka amarga mung ana ing tlatah Dieng. Ruwatan rambut gimbal yaiku upacara nyukur rambut bocah-bocah sing duweni rambut gimbal sing ditindakake dening masyarakat ing daerah Dieng. Ritual ruwatan sing dianakake ing tanggal 9 wulan Sura miturut kalender Jawa duweni asas kanggo ngresiki utawa ngebebasake bocah-bocah sing duweni rambut gimbal saka nasib ala lan musibah. Jarak saka kota Wonosobo menyang Dieng yaiku 20,5 km lan mbutuhake wektu sejam. Dolan menyang Dieng yaiku luwih apik ing wulan Juli nganti September. Nalika musim kemarau yen teka ing Dieng nalika musim rendeng kudu ngati-ati amarga sering ana longsor lan nyiapake mantel utawa jas utawa payung. Yen mbutuhake penginepan ing Dieng, akeh penginepan sing disediakake kanggo nginep. Cekap semanten pawarta saking kelompok kula, bilih wonten klentah-klentunipun atur kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.